Kula niku wong tuwa, nggih. Wong tuwa niku yen ngerti anak putu, bocah enom sing patrape ora genah, merong saka lajering kautaman kuwi. Oh. Ayo minggat. Ora kena diman. Tibani jemparing mbuh tibamu. Menika kadang kula sebut wong nganggo buntut tak nyado kaya ngono ibarat. Haneng nggih ingkang mapan aneng ereng-erenging gunung Sabalan ing wewengkon bumi Purwamadya ya negara Persia sakniki dadi Iran. Gunung ingkang putih memplak awit tinutup salju karana nyarengi mangsa adem. Parantining kono ana tanduran ingkang dhuwur 8 depa nenggih wit delima. Sinawang endah dasare gumrandul wohe ingkang den percaya dadi tamba saliring lelara kayata bisa nglegakake gulu, tambane watuk, tamba weteng ingkang mules, nyehatake empedu lan uga ambeyen, lan becike tirta kama satemah nambahi greget olah sanggama. Ewadene ingkang awujud lenga wijining woh delima uga dadi tamba tumrape wong wadon ingkang nandhang kanker payudara. Ucap ingkang kindang kapracundang dumawah ing kono ngalumpruk datan Darbedaya nenggih Natandrawati Sri Bathara Kresna ingkang nampa sikuning dewa awujud Semar Badranaya. Ing cipta amung pasrah sumarah sumendhe mring pangeran.
Handada sewu dosa kang sinandhang kedadak ana kaelokan ketitik wit delima semune kaya tantega mulat panlangsaning titah mangkono wit delima ya ngucap anut lawan purbane kang kawasa lir sapada tumiling angulati puspita medmindah kang warni midering taman Hanon Sekar Warasiki ing mengko to kisana nadyanto